wektu sagunging pakurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji sesanti niskala narbuka waraning suka-suga pepanggihan kalian kula sakadang keluarga Ageng Campursari Kayandra Indonesia. Mijil saking kutha Jati Srana Wonogiri dipun pangarsani Roko Mas Bagus Nugi Nugroho Kayandra Indonesia. Kebarang sowan budi dawuh saking ngarsanipun pepundhen kula Bapak Parto Surati Ibu Tini sakeluarga ingkang pidalem kelompok RT setunggal RW 12 Tempursari Sidoharjo Wonogiri. Kula sakadang kene nderek ngregengaken swasana nyugata rawuhipun sedaya para kadang tamu saha ndherekaken lumadene adicara wisudan dauping atmaja temanten sekalian Roro Fitri Hapsari putra putri Bapak Parto Surati Ibu Tini ing Klampok Tempursari Sidoharjo Wonogiri ingkang sampun lulus raharja kadhawuh kajatu krami Bagus Taufik Hidayatullah putra njalu Bapak Sularto Ibu Eni Cahyati saking Karangwuluh Sempu Kerep Sidoharjo Wonogiri ugi nglenggono anggenipun ngaturaken langsung kunjuk sedaya para pamirsa tertentu kata kekiranganipun wonten galap gangsule ngatur cecer cewet ting wicara solah bawa muno-muni langkung-langkung lelangen ingkang boten ujug rono wonten ngarsanipun sedaya para kadang tamu dalasan pandemen budaya Campursari kersa bedah wiwaraning samudra pangaksami lumuntur dumateng kula sakadang Kayandra Indonesia. Pribadi kula piyambak anjat sutresna ingkang minangka kusir kendali kadang-kadang Kayandra ugi ngaturaken sugeng siang sugeng lenggah kanthi sekecap bekti kula katur dherekaken kabejan sedaya kula dherekaken suka pari suka mangun suka ning driya sesarengan Kayandra makarya sarengan Arta Production Video Shooting dalasan kadang-kadang Kaisar Audio Sound System mugi saged adamel rengking swasana saha damel suka gambiraning manah sedaya para kadang pandemen budaya Campursari nganti Triwidwati ingkang samapta gati badhe ngaturaken langsung kunjuk sedaya para pamirsa. Kula tapangaken setunggal buku sawiji lenggah kiwa piyambak babaran kutha Ngadirojo Wonogiri Nimas Ayu Esti Laras Kayandra Indonesia. Artis biduanita ingkang kepareng badhe nderek ngregengaken swasana babaran kutha Jati Purno Wonogiri Nimas Ayu Wiwin Asanova Kayandra Indonesia. Artis nan cantik jelita asal dari kota Jati Srono sesarengan Kayandra Indonesia Nimas Ayu Suara Kayandra Indonesia Yajeng Ayu Suara Kayandra Indonesia. Samapta gati sawegoing diri kadang-kadang Kayandra kepareng caos panglipur wonten ngarsanipun para kadang tamu dalasan para kadang pandemen budaya Campursari murmakani caos atur panglipur salam hormat dari kami warga besar Campursari Kayandra.
Tok patut tenan ta ya. Agek bawa ngono diliwati tepak ngarepe iku tok nang nggone wong mantu tenan lho. Ampun dijak kondo wae. Oh iya iya. Mengke kula luput. Ya. Terus pripun Mas? Among ati. Mbok mriki jenengan ki? Aku tak kene wae. Ora kene. Gendang to. Iya. Among ati tak mlaku dhisik to ya. Iya. Ndang. Among ati. Among ati. Kandhane apik kok dadak nyeluk-nyeluk aku barang kita ya. Wong wis apik ngono kok dadak nyeluk aku barang iki. Mengke iki kula ki wedi nek sing nggon terakhir niki wae ki kepletre ngoten lho Mas. Malah bregas nek kari-kari kepletre iki. Nek kari-kari garing ku wah ora apik. Kok kari-kari garing ki opo ki? Nek kari-kari kek kepletre ngono bregas. Ayo. Kowe luput tenan. Iya, luput tenan. Iya kan luput to? Ora apik. Apik. Kebarakane berarti bener ke. Luput. Luput pisan. Kena pisan. Dendang. Nun, Kowe iki dadi wonge mbok aja apik banget yo. lha pripun? Aja ayu ngantek kayunen, aja pinter ngantek kepinteran, suaramu apik aja kapiken banget. Mboten kula sedengan lho Mas namungan. Kowe kapiken kowe. Mboten. Nek wonge nek kapiken ndak ora oleh metu. Sami mawon. Sami mawon. Ijek entuk. Nggih. Lah iya to. taksih. Ijek oleh to. Mbok ngejef kula to. Iya ijek entuk Ndra. Angger wonge ayu ora apik banget mesti sing lanang iki ora entukan metu. Ya, Dek. Nanti Pak Carimu. Mbuh. Yen gampang luwe gampang. Yes, lewat. Penyanyi
nyanyi lewat. Yen angel. Lah tekan iki Mas. Angel apa nih? Jenengan sing terus nih. Yen angel ke tangan. Wedine cek kok dangdut. Ora apa-apa, malah apik. Dang ambar kae cek kok mrono-mrono bergas rambut apik. Yen angel, ayo. Yen angel ke Lah ya kowe malah luwe apik kowe Nduk. Langkung jenengane kang nutup Mas. Aku malah tak penane enek juk ngentek-entek. Tan kena yo kowe bae. Tan kena numbas aratno. Sip. Yang ngene iki bar dialem. Mas, yo ngene iki. Kok nek maksude bener kok ndrani kaset. Lah iya, malah ngene iki ketokne asli kok. Iya. Tan kena tinumbas harta. Ngono. Ya wis beda lho Mas. Biyen karo saiki kan ya beda. Iya. Biyen ki jek rapet ki saiki wis. Nang kaya. Ayo lagune langgame. Nggih mboten ngoten. Langgame ya, langgame. Langgame kula. Ising mangga. Ising kaya napa Rasah dadak ngatekke kono-kono. Nane nano.
kanggo sedulur-sedulur ingkang tasih kepareng lelenggan malikinipun kadang pisan sutresna ingkang tasih kepareng jejagongan sartawis ya no. Kula aturi ingkang sekencong suwanten saking Nimas Ayu Endang Susilowati kepareng suwan ya no. Lagune Suwe ra petok iki aku. Monggo Mbak Kakung, beksa monggo. Monggo lho rasa isen, ayo. Iso lho. Yakin.
ndherekaken kondoripun. Kok wae mboten kertan kula jenengan rawuh lho. Matur sembah nuwun nggih. biasa ya Mas. Luar biasa. Dan aku ora tahu dijak lho Mas. Padha. Tahu krungu kondange, tahu krungu. Tahu krungu kondange. Kesuksesane. Tahu krungu kiprae. Nah. Tahu ngrasakne tabuane. Tahu nyetel terus kita juga mengidolakan. Iya, aku mengidolakan banget Betul, loh. betul. Melu kok lagi Lagi iki. Aku ki setahun pisan lho nek. Nah, iya. Dra. Tenang. Iki akeh tok enek ra sing njaluk sing di omah ora nganggo sutris. Jan. Ampun ngoten niku to. Aduh. Mangke nek enten kaya Andra main mriki MC nudu sutris mah bubarke, Pak. Nggih. Kok dibubarke? Mbak menawi mangke saking Nggih. bapak-bapak ingkang lenggah wonten ngajengan niki. Ngajengan kok. Hah? Ngajeng. Ngajeng. Lah iya. Ingkang lenggah wonten ngajengan orang Ingkang media. Bapak sinten menika paring asma, Pak? ngajengan. Pak? Pak Narno. Itu cari sinyal apa video saya itu? Atau video call? Yang mening. Bapak Narno minta lagu apa nanti? Ih. Kamu geli ya? Ih, kok geli sih? Kamu geli ya? Lihat apa? Enggak. Manot. Suka yang gayeng apa yang mat-matan? Yang gayeng ya, oke. Oke. Habis ini nyanyi ya Pak Narno? Biasa Boleh, nyanyi boleh. ya Pak ya? Nyanyi ya? Nyanyi nyawer? Oke, komplit. Nah, oke. Pak Desikam dari akan juga kundur.
menika kengramanipun Mas Dalang Aan Bagus Saputra. Oh Nggih. inggih. Sing sampun kepareng kundur. Nderekaken, Pak. Silakan Pak E. Alhamdulillah. Betul kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wangi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cah ayu tunggu yang guyu tong kitong rasane wong lagi gendrong pilih becet apa pilih urung yen urung tak trimo mutong Sadino kaya sawinggu ning awak marake guru kapan diko paring pitulung iwak cucut mabune karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung sayang ya
ngladeni wong sing wis setengah umur ki kudu leran-leran. Heeh, nggih. Aja diblandir. Ambekan sik. Ngono ki. Nah, kayak ngono neh celekas. Wong wedok ki nak nyanyi ngene ya nek taman kok. Melari. Ya. Ha. Sedina kaya seminggu ning awak marak guru. Numpak duk karo mlakune lan wong sabar mesti kelakon. Wong sabar mesti Aduh bapak ala aduh piung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung waktu tetlebu neng karung kebantut kalian kadung ngeteke sawah ngeteke kampung. nggih sakit ri. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang ulah budaya sowan menyang kutha gedhe ngenteni kula to lah iya ngenteni kok bandara terus yung yon selendang kuning kang saking wukir entuk apa Entuk sangu no Mas. saka sapa Injen niki saking Entuk. ayahe Ataya Ganim. Oke, saking ayahe Ataya. Ataya injen. Cih, siap mengke dicaosi. Swara kurang permono ning wasis angungrum marang bandara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Monggo Mbak Kakung beksa. Beksa kok, ya kok. Luwih becik paten
karo Mbah Kakung lho, Mas. Lah yo kek digonjitke wae wis. Bar iki kek digaske ya. Oke. Urip ana kutha gedhe luwih tak tukokke masak isine luwih apa Joget dong, ayo ibe. Monggo Bapak. Wis sampingi. Luwih becik sembah nuwun lho Mbah Kakung. Urip ana